Ketemu lagi bersama gue di Urip Bonus Channel. Jumat siang. Apa kabar sahabatku? Apa kabar sedulurku? Semoga di hari Jumat ini Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayahnya kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan dan kebahagiaan untuk kita keluarga. Amin. Dan tetap yes. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada pada Jumat pagi ini, siang ya, menjelang Jumatan nih, di awal bulan Mei, 1 Mei, Mei Day. Di awal bulan ini saya ingin gibah. Bukan gibah, saya ingin mereaksi meskipun sudah lama Mazda Gading Paukir. Penampilan Mazda Gading Paukir kian hari kian yes, kian jeleng. Cara Solonena wangun banget. Mantep banget. Ini penampilan Mazda Gading pada bulan April ya. Jadi sebelum pertunjukan di PG Kebun Agung Malang, jauh hari sebelumnya. Ternyata di PG itu sudah sukses luar biasa, bagus. Nah ini ternyata sebelumnya, saya ini lolos dari pantauan saya pada bulan April sebelumnya tuh pentasnya Mas Gading luar biasa, mantap. Rentet gitu lah, rentet dan padat dan gemuk sekarang. Dulu kering kerontan, sekarang gemuk padat. Onto wiconone dan lainnya sudah gemuk padat nanti ya. Dan pambukonya warga laras memang luar biasa. Warga laras kalau saya melihat videonya tuh, personelnya atau pengrapitnya warga laras itu banyak sekali itu. Buahnya wong 20. Itu minimal 15 minimal. Pakai banget ya. Nah, dari pambuko itu warga laras sudah mendesain kayak, saya sering mendengarkan musik kayak musik akapelan, saut-sautan, pesinden dan penggirong saut-sautan, manis sekali. Terus ketika pambukonya Mas Gading itu juga luas sekali. Seperti ini bro.
Hung ilahi Hung ilahi ngawi kena mastu purama sidam Kawe kena mastu silat ningguan jagat karana sirang tondo kawe sisaning bisono Sono sinaulan kula pesta masih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur Tatelo kula tulang pringaden paradya minursita ngumpama paramene skara Karnagya tuming jaman purwa Wisudara ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasaraning Gupita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng sang mura ing kota Kebuka Purwaka carita caritane kang ringgit purwa purwaning Cerma tegese walulang jenorek tinatah sinungging girapit sinolahake rineka janma jamanira para wali duk mangolare ing agama agmaning budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gumelar gelare awarna putih-putih mengku surasa suci tegese jagat iku suci datan kalepetaning dedosan anane dosa marga saka pokal gawene manungsa blencong pinangka pepadang pindhane oboring jagat surya candra darum yang kartika kedhok keprak ibarate keteking jantung pradangga sinden gending tembang dadya gegambaraning urip bungah lan susah pada tetiga 6 lan manyura kinarya laksitaning yana purwa madya lan wasana dene dalang minangka duta anyolahake wayang-wayang werdine wewayangan gegambaraning urip lahir batin ala becik bener luput sing becik tinulata sing ala sing kirana sapa kang dhisiki ala mangkono ayune bakal sirna Sirane wayang rampung kukut lumebu kothak tanpa beda kaya manungsa uga mangkono mung bedane yen wayang manjing kothak besok bisa dianggo maneh nang yen manungsa sakti bakal antuk pengadilan saka Gusti Kang Maha Agung Ngundhawa ing pakarti wa sing dongeng ya ing kono manungsa bakal weruh kalamun derajat pangkat bondo dunya iku ora ana ajine sing aja kecoba mung ngamal soleh budi pekerti lan tumindak utama ingkang migunani tumraping agesang hari-hari pun dita ingkang kaya adi dosa purwa marang sawijadi linuwih dosa 10 purwa marang wiwitan Senadyan kata tita ing dawa ingkang sinangga ing pratiwi kirasongan ing akasa kinapit ing samudra rajak samyanggana raras nanging datan kadya ingkang kinapit ing dalu samangke yekta ingkang sinebat gumelaring negari Hastinapura inggih Liman Benawi inggih Gajahaya pramila winastan negari Hastina Karnada ing muning kang yasa Prabu Hastimurti Liman Benawi inggih Gajahaya minangka pepengeduk punaning kono kinarya kedhatoning Dwi Panggo amatesta kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupuh negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerto toto turna harjo tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari do negari Hastina kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane mila datan nama mokal lamun nganguwung tejane ngambar arungkun taping nagrilah sinten wae ingkang jumeneng nata menang den ucapna jejuluk ing sang katong ing kalenggahan mangke apangkat Dwaraja ingkang mengku werdi minangka ratu wakil saksidane Prabu Pandhu Dewanata
Negari Ngastina kapasrahaken dhateng ingkang raga Sang Adipati Destarastra. Ya Sang Ambika Putra nadyan Sang Nata kagungan Calahina utawi Cacanetra. Nanging kondhanging Ratnalendra ingkang wicaksana berbudi bawalaksana remen gaganjar kawula winisuda turta limpat ing kawruh. Kapunggal semanten kawibawaning Prajawit lamun to ginunggunga nadyan sarate ana pedhote nujure sajuga Sang Nata keparang miyos tinangkil mungbing sitinggil binaturata denapyang denamping ingkang garwa Dewi Gendari. Sinenggawa ingkang keparang caket mangarsa lenggah mabuka mari kelur muka lir Konjem Pratiwi. Tuhu menika pisanipun warangka dalem Sang Rekyanapati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Trigantalpati kaleres kadang KIP kalayan Sang Nata. Pati Harya Sengkuni mangkaraken lenggahnya Pandhita ing suka lima para begawan Durna Resi Kumbayana pinat minesepuh ing Ngastina mujangganing ring praja madanani sang gunging janggan wawasi tlatah suka lima dening para wadya pisanipun pambayun kula Raden Kurupati ingkang samangke sampun katetepaken kawisuda dados Pangeran Adipati Anom. Suwanipun Sang Pangeran Pati sambet para kadang Kurawa Wasentana mantri bupati nayakaning praja hampir mlabar dumugi ing pangurahan Panyaya Samudra dataran Potepi. Maneka warna busanane wadya tinun kadi panjraing puspita. Nalika semanten horeg sawaning para wadya ingkang murwani horeg tuhu rawuhnya Pandhita ing Talkanda ingkang peparep Sang Mahatmur Siwara Bisma. Daya-daya acarane kepareng lenggah jajalan Sang Nata. Rawuh sing samuta mangkono Sang Nata arsa amedhar sabda. Sri Tinun ing pasewakan busana maneka arna sebak puspiteng udyana miang panjerah sarwara ranggeng manenara narawata
Oprapranyo kang su mirat kenyareng deca oliwaran leraki laci siring dadit wimpo kakanda pingin katiuping samirono mandra Paran mangambar kungas gapeki madyaning pasewakan tandya Rama Peremban saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami dene Rama Peremban sampun kepareng minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Destarastra lan saestu kepareng anglubarna samudra pangaksami dene kula paripaksa ambaya ngirawipun Rama Peremban wonten Purayagung negari Ngastina menika karana pancen wonten samugawe sebab ingkang kedah kula kunjaken atur wonten ngersa paduka Kanjeng Rama lan kula pitados inggih namung paduka Penemban ing Talkanda ingkang saged pinangka dados sarana pajaring panah kula Penemban Rama Penemban Gung Ilahing sedulur urip bonus channel dimanapun Anda berada. Itu tadi kita ikuti Masda Gading Paukir pambuka pada 18 April 2026 yang lalu mengambil lakon Amarta membangun Amarta. Jadi itu ya setelah Pandawa diobong itu terus membangun kerajaan Amarta. Nah, kenapa kok hanya disepil dari depan saja? Memang saya buat depan saja. Saya tidak mengambil saat limbuan atau goro-goro enggak. Waktu itu meski tanpa BT atau bintang tamu, Mas Gading semakin moncer kualitasnya. Jadi Mas Gading itu meski tanpa bintang tamu, wis mulai koyok Kang Romone. Kang Romone itu suluan awal. Kira-kira nanti ya prediksi saya 20 kali pementasan, 20 kali pementasan. Masda Gading ini sulue ontowejonnya kayak Romone, yaitu Seno Nugroho. Terutama pada suluan ya. Suluannya janturan tuh wis ngerangin padet terus. Maksudnya padet gemuk gitu. Itu nanti kalau sudah berkali-kali jam terbangnya berkali 20 kali jam terbang dia cengkoknya gergel wis jos. Kalau dramatisasinya luar biasa. Kemarin tuh waktu di mana tuh di Pati atau di mana tuh itu Mas Gading dalam membawakan
cerita apa itu Semar Bangun Kayangan. Petro wis ceramah tentang negara Indonesia ini. Nah, itu tadi saya mulai dari pambukonya itu secara rentet padat. Itulah harapan kita semua. Selamat Mas Gading, penjenengan kian moncer. Apa mungkin karena sudah digembleng di SMK ini ya? SMK digembleng 3 tahun, terus saya tambahin diisi giat ya bisa. Malah mantap banget. Terima kasih atas kebersamaannya, dan mari kita tetap support dan memberi motivasi pada generasi yang mencintai adanya seni dan budaya, terutama wayang kulit. Semoga wayang kulit semakin mengeremboko di bumi Nusantara, gak kasilep budaya nengah saka jaban rangka. Sing sapa tresno budaya ateges tresno mring nusa lan bangsa. Mari kita tetap tingkatkan persatuan dan kesatuan untuk NKRI harga mati bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam budaya. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabrus bersama Urip Bonus Channel.